durenan nyegat ulanan kok orang nek sing liwat atau kan boleh pitik. Lah kayak kabul bol orang lo bu ampun bu jane kabul kayak gini ya toh kok malah melayu dibengoki jane wajahku kayak apa medeni. Bol, kowe iki nyapa lo diceluk malah mlayu ki? Lah sampean nyeluk ya karo nggo lading lo bu, aku ora wedi lek kok bacok. Ora, Bol, aku ki arep penting ambek awakmu. Kok kok bacok aku wis wedi tenan lo bu. Nene arene yo. Ini loro lo bu. Salahmu duwe pola ora aturan. Wah, ya aturan lho, Bu. Sampeyan nyeluk ya gawani lading kaya ngono lho. Lah iki mriki ngene lho, Bol. Ini apa lho, Bu? Aku kan bendurenan. Heeh. Terus arep mulai pitik iki aku kira iso, aku ki golek wong lanang. Lah awakmu tak celuk malah mlayu terus nyemplung kono meng nyapa jawamu. Ya wedi lho, Bu. Ladinge sampeyan lho putih kaya ngono kok bacoknya aku yang gulu lak ya del mati aku. Ini harus beli apa sama ini? Beli pitik enggak itu? Beli pitik. Aku on beli pitik. Oh. Wah, aku beli jangkrik, ewe dia beli pitik tuh, Bu. Ya ampun, tuh sikin kopi ya, Tobol. Ini lagi aku rawani tuh, Bu. Mbak, sampai beli pitik enggak wani tuh, Mbak? Enggak wani. Kira Mbak kok enggak wani. Apa di beli? Pitik emang liwat, pitik emang gurih lho, Mbak. Ya, orang ada pitiknya kan, Mbak. Lengge. Ini wong tuwek lho rawani, Bu. Ya tuwek iki yo ngawut lho, Bol. Enek wong tuwek liwat bareng kok kon bleh pitik. Lah apa bedane karo aku liwat yo kok kon bleh pitik mengkae to, Bu? Eh, lah yo padha ya, Bol. Lah iya. Lah ngono blehno. Ora wani lho, Bu. Oh, alah jaduk nemu tak kon blehne bakule. Bakule sapa lho, Bu? Bardolo. Bardolo. Heeh. Wong kae iki bleh jangkrik wedi kok bleh pitik, Bu, Bu. Kek Bardolo iki ora waras, Bol. Lha kok iso to, Bu? Lah tak kon nyebul silit pitik ya manut ta yo. Lha kok adek kok nyebul silit pitik nyapo lho, Bu Karone? Kan tak apusi to, Bol. Kok apusi apa neh lho, Bu? Tak kon nyebul silite pitik. Lha terus? Kek silite pitik gelem kenduk-kenduk. Berarti pitik sehat. Kayak ngono iki ya disebul tenan, Bol. Iya kenduk-kenduk tenan, Bu. Ya kenduk-kenduk tenan. Wah, ya kok kon ngambung, Bu. Dadi nelek men macrot yang raine pas. Ya aku mesakne to, Bol. Nek yo kek ngono iki terus dhewe piye, Bu? Ya mana tae wonge. Ya nek Bardolo bajul tok, Bu. Gelek karo aku bajule yo metu tenan, no, Bol. Awakmu bajule apa lho, Bu? Lah wong tak kok nyebul silit pitik iki nek ku yo disebul lho. Piu. Lek kowe aku yo gelem nyebul, Bu. Nek tak sebule, Bu. Lah kowe iki kok tuman pisan koyo Bardolo to, Bol. Lah piye lho, Bu? Kok ngono sampean gelem kok. Kalau golek Sundari. Krungu-krungu, kowe arep lamaran arep Sundari to, Bol? Iya, Bu, ndak kaya sampeyan, wis umur randang rabi-rabi. Ya lah aku ngono sik mikir masa depan, Bol. Lah ya masa depan ya kudu dipikir ya, Bu. Heeh, Bol. Ya wis Bu, aku tak mulih rupaku kaya ngene kok. Lah ya muni ya gek umbahan ngono lho sualmu ki. Ya, Bu, iki ndak disebul tenan. Da ambumu aku ndak kuat. Ndak kuat jereke. Nyapa, Bol? Dia aku acarin kenduk-kenduk, Bu. Walah kabul kan belah nepitek ora wani. Anane mung siji wis ndak gedhi. Anane mung iki sing tak duweni. Dewa-dewa ngangeni, dewa-dewa. Assalamualaikum, Bu Guru sing nandang rabi-rabi. Waalaikumsalam, Pak Madin sing mata duiten. Mesti ngono. Lah ya tuh iya ngono kok Ndak rabi ngono lho, Bu. Lah aku ngono sik mikir masa depan, Pak Madin. Masa depan kok dipikir, masa depan yo diliwati ngono, saiki urung diliwati kok. Wis pacaran potong. Urung enek masalahe. Teh iki. Ki mengnya apa sampean kok luntang lantung belum kamu laku terus kini mang.
anu, gulai berdolo. Sampeyan roh ra? Berdolo lo tas kok kene. Napa e? Wangi dodolan pitik saiki. Nggo motor. Heeh, nggo motor. Beh, dodolan pitik lo berdolo. Yang di mana ndak ngerti sampeyan? Ndak ngerti aku. Ki arep ngurus surat pegat lho, Bu. Pegat suratnya sapa ya? Suratnya berdolo iki, terus wong iki kan oleh gugatan saka templo atau pegatan ngono lho critane iki, tapi sik tak goleki utung to. Ya ampun, ki modin piye to? Masyarakat pegatan kok malah nyapo? Seneng. Ya ora masalah seneng lho, Bu. Tak weling tak iman-iman setku ki, cumane yo piye lho. Nanti ya sini cemplu pegatan ae. Lha kene kan sebagai abdi negara melayani masyarakat ben nampreh posisi ki lancar ngono lho. Gitu sampean ki. Ju sampean kuwi kok e. Ya sampean kuwi gak labi ngono lek no. Ya aku sih arep piye iki? Empo, lene arep piye kok? Arep golek calone ki Pak Mudin. Aku ya aku. Kalau hak lene liyane aku milih liyane Pak Mudin. Lah nyapa kabeh aku kan biyen tukang rabani wong ora payu-payu lho. Sampean kita wis umur ngono. Ora dikata aku lho. Mau aku harus sampean? Oh sampean kan jepas ya, loh direken-reken. Sampean kan ASN toh, ya toh pegawai negeri melayani melayani negara pengabdian. Aku diri jongun dulu. Jadi apa yang aku serasi? Aku lah enak liane, tak milih liane ya Pak Mudin. Beh, mau lakukan cara halus sih, kok kasar pun halus ya. Tapi kok tok ngok ini berarti kasar iki. Sampean gue latih gak boleh. Walah, gimana aku ki nyegat kabul, tak kon boleh nih pitekku. Aku harus gundurinan, tapi wangi ora wani. Piye mbok sampean ae sembelih ni pitikku. Eh, ladinge gek yo ireng ngene. Sakitane sampean nyekel ladinge pas ngono lho, wis wayahe lho iki. Wayahe rabi maksud e ngono lho. Ngono lho bulu sampean iki lek ndak ndang rabi mbelih pitik barang kangelan. Mangkane kuwi aku njaluk tulung, gek pitikku ki suwe ha to. Sehate piye? Lah wong karo Bardolo disebeli konoane yo kenduk-kenduk Pak Mudin. Konoan opo lagi kenduk-kenduk iki? Konoane kalau masuk sampean ndak paham Pak Mudin. Aku malah mikir to iki konoan sing ndi to? Apa konoan apa? Brutu Pak Mudin. Bae, aturane sapa nel lho kuwi brutu pitik disebuli. Bardolo lo tak apusi. Nah, sampean kuwi enek-enek Bardolo malah kok apusi. Ya wis ana blehne pitikku, kok tak opahi. Ya, aku jane lek karo sampean ndak butuh apa lho, Bu. Cukup atine sampean kowe ini aku ndem. Alah sampean iki iso ae Pak Mudin. Aku ndak sampean lega asine. Yo lek no aja omong ae. Nah iki piye? Ning jero omah kono. Dhe lajinge buluk ngono. Nah aku lho bu lajinge api kok. Nggih apa tes ukuran iki, Bu? Acarane? Aku tas tuku omah iki lho, terus tak ge slametan omahku iki, ke omahku ki sik anyar. Wah. Iki aku gajian 30 tahun. 30 tahun sampean umure piro? 24. Beh, umure 24 gajian 30 tahun. Liyane nyicil kok ndi? Nek jero wetenge mbokku. Bayu gak piye lho kucatane? Ya dikirim-kirimi bapakku. Bayu bayu bayu. Tiyane bapakmu kan ngono kuwi? Ya bapakku yang ngono kae rodok nuluk. Ya Tiyono, Tiyono. Wis yo. Coba ngomong ae. Ndhe yo, kapan nabunge kecilik banget kan jreteng. Bapakmu itu masak tajin. Yo yo no Pak Mudin. Tunggu neng kene ben jati akhir-akhir pitik. Karone ada apa sih ram lu? Cedok bu guru lulu eh. Sandangin sama leh reget abe. Eh, ya kok wis meh pangan wong ya. Lagi yang depakmu. Nanti es pisang sasi panjane jagung ki. Ala yo patang sasi kan yo. Ah kaya meteng. Heeh. Eh, mbok-mbok mulang-mulang. Kayak bayo anak dangmu to kae. Lah ya bapakmu. Aduh. Kok mata apa piye kok nyoke? Lah wong dhewe anak tadi malah gendeng ngono piye jan anakmu. Aduh bapakmu. Tuh alah bul.
Jawa iki nyapa jawamu das telimboke kok gawe iki. Lah aku mung iki tak cetuk Bu Guru lho Mbok. Terus aku tiba ning kalen iki reget tak umbah. Terus aku yang nyilih dastri sampeyan gene mek anduk. Timbang aku mek anduan ngene kok mlorot. Enek wong kok isin aku. Aduh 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 pintere. Jing anak dang, jing anak dang, pisan-pisan ber, jing anak dang, jing anak dang. Wes mbakku. Alam mata apa ay panggah ganteng lelak, lanangku ki. Lek diomong ya mbak, mbak. Tapi ya mbak aku, panggah gagah tidur ya mbak. Lelak dasaran ngulukin dak gagah lebol, pajai lek. Ini ngono kae. Mangane amit-amit jabang bayi ngono lho. Ya ora lho Mbok iki yo. Ndak sengaja enek yo dastri sampean ya randuk iki akhire kiye tak umbah iki tak gawe ngono ae. Apa ora ndek klambiane to dene iki? Kapan lho palemu nukokne? Wong enek klambi yo klambi cilik kabeh ngono. Jaman aku sik bayi ngono. Nyambut gawe nang dinding kon ora kuat klambi lho Mbok anakmu. Belaya lho Pakmu. Lah kadone nyapa kok ndak gawe nyek bapakmu ae sarung-sarung apa kaos kotang ngono. Eneke ning jeding ya mek iki lho Mbok. Lah wayahe bal udang ngono kita suntul-suntul-suntul juga klambi ngono. Yo lek ndak ngono aku disaut tikus. Lek sampe saut tikus terus masa depanku piye to Mbok? Heeh ya Pak Mulya bener omong kabeh. Tikus apa yo do yang kon anyelek. Elek piye to Pak oleh kimplah-kimplah ya duduh guling ngono kok elek to. Sing kono amu dhewe kuwi lho. Apik lho, Pak. Hah? Apik. Kono ki apik ta? Sik apine bapakmu iki. Ya bapakmu ya bener. Kuwi lek kanggene sampeyan to mbok anane bapak ki apik. Lek kanggene Sundari sing apik ya panggane aku lho, Mbok. Heeh ya bapakmu ya. Ya iya. Tapi nek amu wis didelok Sundari kok jadi apik. Urung Pak yo sik arepe lho. Sik arepe lek mbokmu mbiyen gamis ae didelok dhisik. Ya wis ya. Wah, tuwek panggah ngono ae. Cek to. Jagunge mun nyandi to mbokmu. Aduh-aduh. Lek kok lebokne ngono lho Pak. Heh? Wis kok lebokne jero omah ngono lho. Eh Pak, Mbok. Aku nti omong mbah sentot. Omong piye? Kondang golek dino dinggih lamaran. Cek tembukmu. Lamaran iki ndak blokane golek dadah, blokane golek pitik nggih slametan. Mosok kon golek dino ya apa ya, Mbakmu? Aduh aduh aduh, Pakmu. Kene Mbah Sentot tas kok kene ngono lho. Kon golek dino, jingge si setan anak lanang sing ganteng dhewe ngono lho. Lah iya, kaya golek blokane dadah ketan kuwi. Nggih dino ya apa digoleki? Lah iki dinane wis tetuk. Masalah masih te dino iki ya dino sing apik ngono lho, Pak. Oh alah, dino sing apik. Heeh lho, masa pikune kumat nah. Yo ora masuk lek lek pikune ndak lho, Mbok. Tapi kapan sentok ini? Aduh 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 aduh. Aku ndak kuat, Dul. Padha iki arit iki landhep ora, Mbok? Aduh, arep ngono-ngono wong tuwa, engko marai kualat ngono lho. Nyapo lho, Mbok? Arep kebacokne bapakmu ta? Dibacokne bapak piye to, Mbok? Arep tak nggih golek degan, ngrasakne omongane bapak lho, ndak kuat ndasku. Aku yo golek ngopi santun, aku ndak kuat kok. Alah, iki sudah golek wong tuwek ora. Golek wong tuwek piye to, Pak? Maksudnya golek wong dino. Golek wong dino. Golek dino. Eh, yo ngono to, Pak. Golek dino main wong tuwek ngono to. Yo, oh, ya bapakmu ya. Heeh. Ngono to. Ora lho, Pak, Mbok. Sampeyan opo kurang tuwek, atik dadak golek dino main wong tuwek iki. Eh, satu jeneng kok kabel to, Mbok. Genahno to, Pakmu? Ya maksudnya golek wong tuwek sing ngerti babakan agama. Terus wong tuwek ilmune, wong tuwek kawu tuwe, kaitane karo dino masalah dedodo amun karo Sundari kuwi. Walah ngono to, Pak. Lah sampeyan opo ndak iso? Aku mbiyen tau dibelajari karo jenate mbahmu tapi lali. Ora lali, Pak, yang tuyo pikun kok. Ya ku jenenge ora kelingan dhewe wong ya. Heeh, jadi kasih bapakmu kan pikun alias lali ngono lho. Ngawu dan buatmu. Lah piye? Gampang ora kelingan. Padha ae. Yo wis ana nunjuk nyama harung tani sandang aku garing kuwi. Ah, wis madang ta dhewe memang. Madang opo sing diwadang?
Mas. Lah piye pura yo wasul dhisik? Lah nyapa kok wasul? Langsung bablas preksa lho. Engko ngliwati mahku ndak penak golek. Enek yo cempluk lho. Lah terus piye? Aku gak lek muleh. Eh, tak dekek ngomah, tak undangi dokter ngono lho penake. Wis to, langsung preksa lho. Piye? Terus. Kulek terus. Roh, yo cempluk piye wong liwat ngarep aku. Ora. Yo mbualep ngono to. Mbualep mung digowo yo. Tak muni gedine mbualep. Ndak penak awakku. Aduh, ada buku tuh, buku tuh. Pedang rabi kang ilam. Tat bantet. Hop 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 bantet bantet. Hop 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 hop. Golek mubeng sak desa ora teko iki. Napa lu dadak golek aku barang iki? Ya penting kok, kowe nek masalah apa? Masalah apa nih? Aku kira di masalah lu. Lemang samu kira di masalah. Nanti masalah punya mungkin aku gulai. Gulai-gulainya angel gawan namu yus kunu aneh lu. Itu mah cetakan yang jalan terus mumet dasi. Cetakan yang jalan terus pitek ya. Itu kono lagi lu lara percaya. Oh, saya kira terus pitek. Oh, lupa. Tenan aku orang ngapusi. Loh, itu pitek kok dede. Enggak loh, maksudnya ini momen yang tengah jalan kuwi loh kok dudule pitek. Loh, dede aku takut dudule pitek kok. Loh, dede aku kurung-kurung di dalam pitek, ini pitek. Ini tak pitek. Wih, tak. Wah, ini Mak Dayanto obroke. Hah? Obroke ini Mak Dayanto mau ngelakuin ngilih Mak Dayanto kok. Oh, obroke Mak Dayanto sih kok sile. Terus pitek ini kok gawa iki? Iki. Darsnya kok pitek. Ini bangkok loh, anu dol. Banyak tapi pitek-piteknya enggak kan loh, dol. Pitik-pitik boleh pitik balik, bukan lagi pitik api lagi. Itu enak masalah apa gendang tas-tas iki selak periksa lagi lo aku. Genya. Kau nono dia we. We genya deh. Mumet aku pak. Tidak pina awak. Tidak pina awak mumet terus. Mukok mukok. Wah tak mendok iki. Pitik. Nah ya di dalam pitik lo. Kau padangi balik nggak? Ora. Walah. Wis tondang ini apa den cepet. Iki lho iki lho. Iki critane cemplok iki mengajukan surat gugat cerai. Terus, iki tanda tangan ning ngono. Diwoto dhisik nyawaton dhewe kok. Eh kok golek kowe tugas iki makan tak goleki. Ora penting ora motor ini aku ngubur-ngubur koyo anginmu hitam kok. Iyo Mas lo. Bloken. Kowe karek sampeyan lho tanda tangan. Ya iya, berarti cemplok iki niat tenan gugatan karo aku. Eh, piye iki? Ile banyak gawane lho. Sik repot iki lho, kan mulai sene. Kok aja digowo mulai lho. Ya sik to, tanda tangan iki ora segampang koyo ora turetan lho nyo sene. Tanda tangan butuh ban tak gawane, karek dibuka utek-utek ngono. Angel yo apa lho, Dol? Iki selak mumet iki lho. Mumet yo mumet lho. Kuwi tanda tangan iki ndang beres terus kuwi lek nek urusan karo kuwi tak beres pisan ngono lho. Ndak wis to, iki gar mulai dhisik. Lah terus piye aku? Urusan dia kok kenapa? Kaitannya urusan kok kata kowe kok ngejel tojo jual teh aneh lemas sangat kata kowe gipe. Bah lebih ye lo. Lebih ye piye? Tanda tangan kang jamu ra. Iki nasibku gue neng kene kilo ngabut ayo. Ya nasibmu ya neng kene ya neng dalan kuyu neng kudu badang kalau neng motor tiki kan lo. Iya lo mas, oh ndak penak iki lo. Iya orang medan sih tak sih mumet aku dia yang mumet ngusik kowe kuyu lo tanda tangan apa ta? Kowe tak periksane dasi lho. Aku ngenteni ndiki. Tenan lo cangkruk kono yo kena lho. Engko lewat kene. Yo panggal liwat lho medar setan kono. Liwat nang ndi lah ora liwat itu kono. Engko sampai ora liwat ditanya no. Ayo kalau tidak jangan engko siap-siap lho. Yo yo. Engko mlayu. Empat motor ki lho kok mlayu. Lah aku tuh empat motor. Kita itu lho, saya ya. Eh, oleh pita apa itu? Lo bandone masalah sitok utung mari lho wis oleh babon koyo ngono aneh. Terus ki piye tanda tangan iki? Enten iki cakruk kono lho aku. Ya Allah, ora mati mari penyakit sitok e bantet. Ya. Ayo ngelantos badono teks kali gendaan ini lho. Rasa aku juga ndak penak sing pas iki. Nggih nika, lantas Mbah. Ndak nyauri rasa aku lo tak penak to iki. Ayah.
Pas susuman mancen kaya ngene, wong digayakeh kaya ngene. Kok ora enak wong sitok sing moro. Biasane ora ketang sitok, loro ki teko. Wingi anak sitok sing moro kuwi nyukong ni diadu. Eh mbok menawa. Biasane lek iki tak utik-utik. Sumpah kok kuwi tak utik-utik. Mbok sitok mbok loro ndang teko. Nek kena nggih tuku beras. Padahal aku dukun kondiang secara umum. Ya panjer ning kene ya ngoyot ngono sih. Jaga yang menungsanya. Mandek lo mandek. Tapi tenan toh. Lepi ye, oke kamu orang di petasas kok. Ya jangan lo tak tenang kisah nih, tanon kono. Ngununya. Wiston, tanon kini aye. Aku ini uang lo di panjat kau lampu masa pedot piye kok. Wiston omongan ngobrol karo bayi nu lo. Ya Allah, jangan jangan omongan kan lagi. Jangan jangan tanon lo, saya tak. Boleh lagi lo. Dan balik. Yo. Tak gembos menonton mereka. Heh, mas, mas, hup, hup. Kayak kita yang gonku ruami toh, aku ndek no kene. Nyapa lo ga? Yasinan, gini ndak penak lo, kalau di sawang kok terne. Ngunur rapat mau. Makanya tak omongi saiki toh, wes ndek kene. Apa langsung dhewe? Iya, mung ceduk kek. Ya toh hasilnya periksa mung piye? Aku rung kok omongi lho. Ya mbok, aku mung karo Bu Bidan dikek iki lho. Mung aku yo ora diomongi apa-apa dikek iki kono. Wah, iyo iki taspek nginan ki. Lah iya, di taspek ngono. Berarti kon ngetes. Wah, iyo. Iki wis kok tes apa urung? Lah iki engko ning omah dites ngono lho, Mas. Piye to wong ya urung dibuka, periksane sik mangkok. Walah. Piye iki nang ngilang ngetes? Ya wis to engko lek wis ana hasilnya engko tak dudune sampean ngono lho. Weh, muga-muga negatif po ya. Ya mbuh, karek dadi apa orane? Lek sampe dadi urusane repot lho, sih. Lah piye to, Mas? Lek dadi apa ndae aku ya apa ya ro, makane dikek iki karo Bu Bidan emang. Cek to, jereke Bu Bidan piye lho? Tondo-tondone wong meteng lho piye? Yo mbuh, pokok aku mang sambatku muntah, mumet, ngono ndak penak, terus akhirnya dikek iki. Wong ndak muni dingo-dingo apa piye ngono iki? Ndak. Mbak, sampean iki meteng apa piye ndak? Ndak. Yah. Muga-muga negatif. Yo wis lek tak nyutuk mudin. Wah iya. Hati-hati ya. Iya, iya. Tapi muga-muga lek hasilnya negatif lho ya. Budrek aku yo anu kok maneh. Aku ki yo ora roh lho, Mas. Lek pamane positif engko sampean kudu tanggung jawab lho. Lah kok iso? Sing kaya apa yo mek aku tok. Ya iya, mbok kira aku ki wedak napa to, Mas? Lah iya lho. Beh, jonggae guyon. Lah iya. Ya wis lek no, sampean yo hati-hati ya. Heeh. Ya wis lek no tak mulai ya. Iya. Bengkek omah iki nyak eling ku ki ade cam lho. Kok iso ade sampean nopo ndak eling to, Pak? Lali lho le, wis taun bulan wong Jawa pas nyuntikne awakmu gujiken lho. Kok iso nyuntikne to, Pak? Eh, nyuwukne. Lah yo ngono to. Wong aku kena penyakit mah kok suwukne ora kok suntikne kok. Larang kok suntikne saiki. Ngono ku lho. Ki ngendi lho mah, Pak? Cak eling ku dadah kene tapi kok malah nek petelone ngene biyen ki ngono lho. Mekan ki, ngono. Sik to ning mah sapa? Toto. Sapa aku yo lali lho le. Toto jo sapa to dukun yang kene sing paling kondang ini lho. Walah, Mbah Karto Sumedjo to. Iya kuwi lho, kuwi lho. Karto Sumedjo. Lah omah iki kinengen kuwi lho, Pak, pertelon iki ki. Biyen gak pertelon ngene lho, Le. Iya lek biyen ndak ngene, Pak, sampean lho. Isi 6 lurusnya, sampean wis tuwek saiki dibangun lho. Kemajuan zaman. Zaman bayang saiki iso maju ya. Maju jere. Cekole. Ki bener to mae podo. Yo mae yo iki lho Pak, pancet ning kene iki ora ngalih lho Pak. Wis kelingan ya. Yo lama-lama iki kelingan lho Pak. Lah iya, cewek sik cilik kok mbiyen iki. Coba jenenge mong.
Mbah Karto Sumedjo. Nah, iya lho, Jojo lho. Lemon. Nah, tenang. Kapan sumpoko ku pusoko ku tak dungo. Mesti anak tamu. Ya muga-muga iki tamu. Monggo, monggo. Anak wong e. Enak lho, Pak. Monggo Minara. Ya kok mana? Kabul. Iki piye to Pak maksudmu iki? Ganti, ganti. Ganti pisau. Loh, kok malah gendongan? Lah mbiyen awakmu cilik menyanyi util-util ngono mian kok. Kuwi lak mbiyen kakean tirakat lah saiki kakean brekan makane lemu ngene iki. Lemu-lemu malah kaya buta. Kaya buta jere. Monggo Pinara. Ngono. Nggih, Mbah. Nggih, monggo-monggo. Monggo. Pinara, Pinara. Ngene lemu lho itu. Iya, tengah tok iki. Biasanya wis bengok keturun lho Pak Lek. Aku tak suwek ya. Ngapa? Tak kira turun Din. Tuh tugas untuk maju. Tuh tak tugas suwek iki. Ora. Asih negara kok arep ngawur ae. Iki sing tanda tangan cempluk tangan ya. Nek sapa gelem tanda tangan cepuk ngono apa ta? Masuk ya aku ya mungkin kok. Heeh. Nek yo tak gawane iki. Kok iso iki? Ngene lho, aku tanda tangan iki ki ora segampang kuwi lho. Aku mikir anakku, keluargaku bareng lho. Ah, ya tanda tangan oleh urat-urat lah wis to. Sing penting beres urusan. Gila awakmu tanda tangan beres oleh duit lah aku. Lho butuh kate beres sembadang ke. Desi ki lulus arepe iki kok. Iki panggah ngono. Iki masing-masing lah pegatan amung untung mati gawani sapa ki mau. Dasih ngono. Lah aku muter periksa wonge mumun ning tengah dalan kok. Ente-ente bajulmu ta mati-mati dan mebu guru banar kumpusi ya. Apa ne? Budu tu. Lho jatuh guru ki yo nganyelne lho. Nganyel piye? Lah aku dodol pitik. Ora gelem nungkul lek tak jebul sirite perkara lek dijebul sirite gedhe-gedhe jare sehat ngono ki bare. Nanti bener ta budu ki sampe kuwi sedang ngerti. Lha kok ora kowe? Enggak aku tak kok nembulan pitik kuwi kok. Yo sik tak gosek pokoke. Beh, ini ndak beres, Don. Wis to, urusanmu kan duit to sing penting. Ya urusan iki barang lagi, ndak metu caite kondi. Iya, iya wis to, aku tanda tangan iku ora segebang kuwi lho. Aku pokoknya mikir keluarga aku barang. Pengen iki molor, Don. Lek molor iki pengunduran waktu kena tes we. Cacas-cacas lah lah kowe padimu ya mek cacas-cacas kuwi duit. Lah ya proyek tes kudu tes dhisik. Oh, lung lagi oke, ya oke. Duit nek. Cek tau pitang dino? Ya sih, aku tak omongin karo jemplok ini niatnya karo aku begatan tenanan pora ono lho. Wis tanda tangan nek surat berarti nek tenanan ono lho. Wis tak omongi tak tekon wis yakin tenan kok. Wis tak rih-rih tak pengen jane ngono kaya piye lho. Lah iya sih tak omong adik engko lah gak tanda tangan. Pitang dino iki? Wis to gampang. Wis kuwi, gawanan wis. Assalamualaikum, Den. Waalaikumsalam, Dol 17.000, hei. Iki sedina kurang lho, kudu ndang bali engko. Ko. Ini gitu, untungnya aku tidak di pedah montor, jadi sudah hemat energi. Mereka melakukannya kesel. Heh. Pemasukannya 17.000, doknya apa lagi? Nanti pada aku ya. Gula apa nih? Mebu kudu naik.